Kepanggih malih kalian renungan padinan GKJ Purwantara Jumat Wage 12 Oktober 2020 langkung. Kalian kula Sutrisno saking Pepantan Randusari. Waosan kalih Timotius kalih ayat 1 dumugi 6. Timbalan derek nandhang sangsara. Mulane, he anakku, disantosa marga saka sih rahmat kang ana ing Gusti Kristus Yesus. Apa kang wus kok rungu saka aku ana ing sangarepe seksi akeh iku pitayakno marang wong-wong kang padha bisa dipracaya. Kang uga bisa mulang marang wong liya. Meluwa nandhang sangsara kaya dene prajurite Sang Kristus Yesus kang utama. Prajurit kang lagi perang iku ora mraduli marang prakara-prakara kang gegayutan karo panguripane. Supaya marga saka mangkono iku ndadekake senenge komandane. Olahragawan iku anggone bisa mahkutani kaunggulan mung menawa anggone main iku manut tatananing olahraga. Wong tani kang nyambut gawe kanthi mempeng iku kudu sing ngrasakake nikmate wohe panggaweane kang dhisik dhewe. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti, rahayu tiyang ingkang midhangetaken ngraosaken lan nglampahi wonten ing saurtipun gesang. Haleluya. Amin. Kita sedaya dipun timbali nderek Gusti. Nderek Gusti mboten ateges lajeng urip langkung sekeca. Wonten tantangan ingkang kedah dipun lampahi. Wonten ing seratan saking Rasul Paulus ingkang dipun tujuaken dhateng Timotius menika wonten 3 ilustrasi. Ingkang setunggal inggih menika ngingi prajurit, ingkang kaping kalih olahraga. Ingkang kaping 3 inggih menika ngingi petani. Mekaten ugi anggen kita dipun timbali nderek Gusti martosaken Injil menika ugi nggadahi tantangan ingkang boten enteng. Kados pundi prajurit ingkang nembe perang menika ugi kedah boten ngemungaken gesangipun. Nanging saestu menapa ingkang dipun lampahi menika mugi ndadosaken renanipun komandanipun. Mekaten ugi prajurit ingkang majeng dhateng peperangan menika boten badhe angsal kamardikan utawi menang menawi dereng rampung anggenipun perang lan sampun mundur. Mekaten ugi olahragawan menika boten badhe saged angsal mahkotaning kaunggulan menawi gesangipun anggenipun jalani dados olahragawan menika namung ngemungaken pikajeng kersanipun piyambak. Nanging wonten tatanan-tatanan ingkang kedah dipun taati. Kados pundi mendisiplinkan diri, mboten ngemungaken egonipun. Saestu menapa ingkang dipun lampahi menika nggadahi tujuan supados angsal mahkotanipun kamenangan. Lan ugi mekaten kalian petani supados ngasilaken asil ingkang sae menika kados-kados kedah nglampahi rutinitas ingkang menjenuhkan. Kados pundi saben dinten menika nyiapaken papan, lajeng sabibaripun menika nggih menyemai merhatikaken menapa ingkang dipun tanem lan ing mangkinipun amargi menapa ingkang sampun dipun lampahi ketekunan menika badhe ngasilaken asil ingkang sae lan saged dipun raosaken. Mekaten ugi anggen kita nderek Gusti lan kita saestu nguripi timbalan
anggen kita nderek Gusti menika ugi kedah nggadahi proses timbalan nderek nandhang sangsara. Tentunipun kita kedah nyangkal diri, mboten namung ngemungaken menapa ingkang kita pengini, nanging saestu kalian gesang kita menika nggadahi tujuan supados Gusti piyambak ingkang badhe tansah kita gesangi wonten ing sauripun gesang kita. Lan kathah peperangan, kathah pranatan, kathah ketekunan ingkang kedah kita lampahi wonten ing sauripun gesang. Lan menika namung nggadahi tujuan supados saestu anggen kita gesang menika nderek sangsara. Lan wonten ing mriku Gusti Yesus piyambak ingkang badhe ngiyataken lan maringi kita menika saestu kesempatan anggen kita mulyakaken asmanipun Gusti anggen kita nderek. Gusti berkahi lan mugi saestu Gusti Allah Sang Rama Sang Putra lan Sang Roh Suci ingkang saestu badhe nuntun pagesangan kula lan panjenengan. Sumangga kita ndedonga. Gusti anggen kawula gesang nderek ngetut wingking paduka menika mboten gampil. Nanging mugi paduka kemawon ingkang badhe maringi kegiatan anggen kawula nderek paduka lan saestu menapa ingkang kawula lampahi menika namung saestu saturut kalian menapa ingkang paduka kersakaken. Lan wonten ing mriku saestu mugi namung asma paduka kemawon ingkang badhe kawula agungaken. Wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus kawula sampun ndedonga lan nyuwun berkah. Amin.